gayor itu wajan. Jawa Tengah. Udah datang lah. Oke, sik. Yo. Main. Cur, tanganmu. Pembukaan. Rong juta. Setengah lho. Yo. Mau kirim. Tidore rong pantes. Anu. Let's go. Nek tidore kulit dong. Kayak kong mas Abi. Nyaman. Iki sing kono iki. Sing kono iki. Ya iku ijol. Ayo, Cok. Ya iku berarti. Nah, wedang iku lho nyamrak buntute engko. Kak lah. Kak. Ora wis ta. Ono kok nangis. Lah kok rono Pak Tik. RCS. Oh. Nah, Kenapa kan dia mendendeng ora? Ini Oh. Ram. Ini. Aduh. Wong. Dengan di sampah ngono ya sisa. Iku kadene iku oke. Dut, buane sampah sisa ngono. iki. Oh, dek kayune Pak Dek ngono ya Joko. Jadi kok Kono dek cuma dek. Kiri kena nih. Kena Pak Dek. Buan iku lawan buan. Yo. Kalau. Ini Awas betul. Aha, nih. Kena Pak Dek. Sweet. Wis kok ha. Siku kae sitak iku cilik. isi papa dari Islam. Iso. Dong kempul tubuh ambe dong gede to. Apa saiki mbek Mas Toto kate nyepil gayor. Nyepil gayor. Amunisi baru. Kita sepil tak sepil grandongan monggo sing kate pesen. Lho wis ngene iki ya. Lho propane ngene iki. Ngene iki seharga 700.000 kalau sing kate pesen WA-ne ono ndek kene. Nah, nek gini. Ini. Oke. Iki hargane 700.000. Wis oleh keluhan abang barang. Tapi saking iki urung tak kei, urung tak kei kuping. Sian. Yo Mas tuh. 700.000. Oke. Masuk dinego. Iki ono gayor baru. Amunisi baru. Kita sepile. Kamu itu Mas tuh.
Halo. Nah. Ya mau sih, Pak. Loh. Iki 800.000. Di seharga 500.000 mawon. Nang diangkut. Ya, yang diangkut ya. Iya. Oke. Oh, iya ukurane Mas iki. Iki ana sunge. Sunge iki motoe iki lho. Iki oh, RJS. Ori RJS. Raja P. Kudu RS. RJ. Lah RS iki apa? Rumah Sakit. Rumah sakit. Lah RJ. Raja Sakti. Do RJ ya terus jangan. Oh iya. RJS. Raja Sakti. Ini iki nggak kayak apa Mas? Kayu mau nih polo. Kayu mau nih. Tapi ambek sing ndukur beda urune iki. Lho iki beda iki. Lho. Ditale polo. Ki sing mentah iki gurung dicat, gurung dipretur. Sik Gurung apa-apa. kayak teko. Teko. Baru datang nih. Wis suwe hari ini. Yo sini suwe, tapi sik kayak disepil. Iki ambek kayu nih banteng iku beda Mas. Bedo iki guys. Iki lho, iki apa ini? Mahkota Mahkota. Soalnya iki jenenge RJS. Raja Sakti. Iki mahkota. Raja Oh iya. Sakti. Cerita. Ki mari ki konsep kate digawe apa iki Mas? Apa digawe werna ngene tok apa dicat? Dicat lagi, di emas, di pelitur, di barang itu. Oh iki ana macan gacuan. Ya apa lho. Ya no. Di sepil apa ya? Di sepil apa? Iku lho. Banteng kemuning. Kok moro-moro ngono kene. Iki ya apa iki ceritane? Sepil ini. Iki tangane iki hal ini cedera apa lho? Jelas ah? Sik, ya. Jelas. Oke. Jelas sih. Kemuning. Sepil motoy. Oh iya. Iki biyen garapane sapa, Mas? Apa nih? Bantengi. Ada yang garapane undian Arca. Kepin wongnya. Iya, Mas. Yo. Oh iya. Iki wongnya. Nah. Lho. Wis ah, rong ya. Oke. Iki. Sepilno. Iki aslinya lanang wedok, Mas yo. Yo, rusuh agak bareng. Sing lanang. Sing wedok. Iki ben popo teh nemen. Saiki tadine lho. Bulak bolo. Iki lho lanang kan. Lho iki putih. Putih ya. Putih. Lho iki kuning iki lho. Lho iki putih jerone. Soale wis gerak rusuh lah iki lho. Kuning iki. Iki lulangi ya, lulang apa, Mas? Tulangi kambing. Lha iki kok proto iki. Iki mari kita ceritane mari kita di repair banteng iki. Wadah iki. Aja wis jano wis. Iki asline ini lho bola. Sing didol iku bolo ya, lek iki ora didol. Enggak ditol. Lek iki Yes, ini iki. Asline kebone wong ini. Asline kebone kak ini. ya apa, Mas? Ini iki. Nah, kaya iki mang iku. Sadurunge diulangi kok ngene. Dikeki ngenekan. Wis kaya ngono ku mang. Dan iki biasa digawe iki lho, biasa. Digawe Lek pas apa iki? anu mantenan. Pas mantenan kaya iki ya. Kaya iki. Ah. Nah, kaya iku mang.
Fungsine yo mek iku tok. Gawe mari gawe mantenan malah langsung di Delek. lebokne. Yo, Iya dideleh. di delene. Dadi awet ngene aneh awet. Iki sungune iki mulai ben gak tau buka Mas yo. gak tau buka. Ya soalnya Gak tau buka. gak tau kayak anu Gak tau gawe ngawut. unter. Gak tau gawe ngawut. Wis ngene terus canggo-canggone yo wedo. Butuh. Banteng gak tau gawe. Gak tau kayak soro. Tuh iki. Aman bolo sik gurung dadi koyo Iki jenggolo slek beo. kencring. Oh iya. Oh iya. Infone kan anu Mas yo. Infone kan gawe merchandise anyar. Iya. Lah iya merchandise iku umum rek yo. Dadi kabeh wong iso tuku. Iki lho kaose. Promosi tok iki. Mang iku ya. Duh, ini. Iku kaose ku gambar bedes. San moro langsung macan tok karo Iki. banteng utuh. Pandai sing ireng kudu sing iki. Cok budak. Lho, utuh iki lho. Ah. Jelas ah. Jelas. Nah, oke. Iku. Jadi kelambine iku umum. Regone Mas. Regane sing panjang 120, sing endek 110. Sing kate tuku wis monggo. Iku gaya apa? Umum. Gaya umum lho. Gemum bolo. Heeh. Ono anti. Tak sepilno iki emas iki. Kuningan. Mas, ya, kuningan. Kuningan iki. Lho. Iki biyen gawe dhewe apa pesen nang wong Mas ini? Padha kabeh iki ono ngene iki kabeh. Dan iki nek sik tak sepilno. Ya apa bandenge ketok kereng apa ketok lucu. Wis ngene iki bandenge asine. Lho. Ya apa tuh? Asline bandenge wis ngene iki. Ngene bandenge. Apa? Lah si sepile. Tanganku iki lho Oh iya. Bos. Tangane cedera bolo. Ya sekedar info ae iki banteng enteng asline. Iki bandeng enteng. Enteng dhewe. Enteng dhewe. Iki enteng dhewe. Yo kak. Lah mlitre yo. Oh iya. Kak sing sekelas ukuran sakmene iki paling enteng lah. Ya iki paling enteng. Timbang sing lain-lain iki. Oh, iki kae. Iki Ning nang nang. Hmm. Yo Pak Wi. Hmm? Pak Wi. Iki gua mundur aku. Nah, awas kena gayor. Iki tangan iki cedera apa lho? Iki mari ugal-ugalan iki. Udah ngurut rek. Kita tele. Nah, Tak belum bolo. ya lu turu bolo. Ongkep-ongkep. Wih, agama lho. Melis enteng. Tak semilo iki apa? Banteng. Grandong. Oke. Iki didol bolo yo. Rek grandong nek joget apa? Ya wae apa? Kasetanan. Tak duduk tak. Cering cering cering. Sing tuku iki piro? 700.000 saja. 700.000 saja. Iki gurung duduk pesenan yo. Duduk apa? Sik, tak sepilo.
kepala masuk ayo Mas. Kepala masuk. Kepala isak piro? Kepalanya Juna. Ora masuk. Loh. Oh iya. Gak masuk Oh, iya. iki lho. Ayo masuk. Gak masuk. Gak masuk belas. Nih, ayo Jin. Salah. Tang. Enak. Tang. Cing. Iki lho, aslinya kencring iki. Kamu kencring dari mana? Oh, Lembu iya. Junggo. Saya Kok Lembu Junggo? dari Ayo, ya apa kencring? Orang gendak Yo, 700.000 bolong ini iki. Lho, sing pesen monggo ya. Oke, wis. Tutup ya. Oke. Sekian dan terima kasih. Oke.